Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukru lillah. La hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Para jamaah sedaya, dalem perlu matur sekedhik bilih MUI pusat yang di situ banyak ulama, baik dari kalangan NU maupun Muhammadiyah, sampun mengkaji berjam-jam tentang hukumnya vaksinasi damel Sinovac, nggih, dan kesimpulannya dibolehkan, dihalalkan. Kula suwun panjenengan wong Indonesia wis talah percaya karo kiai Indonesia. Ngoten lho. Nggih. Sakniki mulai wonten beberapa orang teng gurune dhewe gak percaya. Teng bangsane dhewe gak percaya. Teng ulamae dhewe gak percaya. Lebih percaya, lebih ngandel pada ulama asing. Terlepas ulama asing niku ngalim napa mboten. Satu plus minusnya, kalau fatwa itu oleh ulama kita, mereka tahu kondisi Indonesia. Mereka tahu permasalahan Indonesia. Mereka mengetahui kemampuan bangsa Indonesia. Fatwa yang difatwakan oleh ulama negeri sendiri, insya Allah ibarat obat niku pun ngerti ukuran dosise. Ibarat gawe rujak lombok siji ta loro niku iso ngukur. Polahe fatwa itu difatwakan oleh ulama negeri kita sendiri yang mereka di samping tahu dalil, di samping tahu hukum, mereka tahu betul tentang kondisi real yang ada di Indonesia. Menawi ulama itu harus dari ulama luar negeri, mungkin mereka alim, sama-sama ngerti dalil. Hanya permasalahannya mereka kurang tahu persis tentang kondisi geografis Indonesia, kurang tahu persis tentang kemampuan fisiknya warga Indonesia. Kan ngoten? Sehingga sebetulnya sembarang barang menggantungkan fatwa ulama asing niku kirang pas. Kula niki para rawuh, klambi niki masih murah-murah, regane paling 50.000. Ki kula pancet seneng mawon, wong pas. Murah-murah wong pas ya tak gawe, enak kok. Napa oh? Ancen bahane murah. Tapi sing jahit niki penjahit yang mengerti ukuran napa niki? Ukuran badan kula. Marzuki bangkekane sakmene, pundake sakmene, wetenge gedene sakmene. Berarti engko klambine sing enak iki ngene, ngono ngerti. Paham nggih? Nah, sing buatan Amerika, Eropa atau Arab nggih mungkin secara zahir tampilannya luwih jreng. Tapi belum tentu itu jadi pilihan saya. Karena itu dijahit oleh penjahit yang enggak tahu ukuran napa? Badan saya. Paham mboten nggih? Dados nyuwun sewu, monggo wong Indonesia ngajimu teng ustad-ustad Indonesia. Anak-anakmu ngaji Quran, ngaji TPQ nggih teng ustad-ustad Indonesia, Ustadz TPQ, Ustadz Langgar, Ustadz Diniyah, itu juga alumni pondok-pondok Indonesia, ngaji teng kiai-kiai Indonesia. Dari kecil kita akikohan mahalul qiyam, sing mimpin mahalul qiyam ya bangsa Indonesia. Ayo, sampai dalam fatwa hukum pun puntalah kita percayakan kepada ulama-ulama Indonesia. Leres? Yang ulama Indonesia, baik yang dari NU maupun Muhammadiyah, bergabung di MUI dan beliau-beliau di MUI sampun resmi mengeluarkan fatwa bahwa vaksin ini, vaksin Sinovac, boleh digunakan. Paham? Mboten usah dirungokne iki ngene ku ngene ku ngene ku ngene, gak usah. Niku perang opini dalam rangka merebut pasar, ngoten lho. Kok enggak merek iki, kok enggak merek iki, kok barang iki, ora usah digatekni. Soal niku membeli yang merek napa, niku urusan pemerintah pusat karena terkait dengan jumlah dana anggaran, terus fleksibilitas perdak. Merek niki dikirim harus sudah dalam bentuk jadi. Pada cilik-cilik niku harga per item sekian ratus ribu, jatuhnya mahal. Yang merek niki ternyata fleksibel. Dari sana cukup dikirim bahan mentah. Coro minyak, minyak curah, ngoten lho. Lalu diproses pematangannya di sini, pengkemasannya juga di sini, sehingga dengan dana anggaran ngoten niku bisa membeli dalam jumlah besar. Aja dilok-lokne. Kenapa? Karena negara harus ngatur anggaran juga. Halo. Dan yang memakai merek niku mboten namung Indonesia tok. Ya. Turki nggih memakai, Brazil nggih memakai, dan di Brasil keberhasilannya resmi siaran TV itu sementara 78%. Ngoten niku nggih pun sae, para rawuh. Dari dulu namanya vaksin golek sing 100% ya durung nemu. Biyen badhe budal haji umroh di meningitis. Yo enten sing cocok. Tapi ada juga kasus satu dua mari di meningitis terus napa? Panas ngene-ngene, mari ngono mati kan ngoten. Tapi kan prosentasenya kecil. Soal mati, jangankan divaksin, meneng iso, meneng lho iso mati. Halo. Lajeng BPOM sebagai lembaga resmi yang meneliti, mengkaji sehat tidaknya konsumsi makanan, yang meneliti, mengkaji, memutuskan makanan ini aman apa tidak, itu BPOM punya para tenaga ahli, punya analis kesehatan, punya analis kimia, punya analis tentang biologi, punya analis tentang makanan, dan punya peralatan, punya lab, punya sembarang. Niku BPOM sudah memutuskan boleh dipakai teng TV lho. Milo kula suwun jangan beropini yang membingungkan masyarakat. Dan namanya wong gak seneng Indonesia, para rawuh. Nyuwun sewu man merengaken kula. Repot wonten kelompok-kelompok manggen teng Indonesia tapi ora seneng karo negara. Indonesia ngisruh ngeten. Kados kasus teng Pondok Jember, Madinatul Ulum, tahun 18, berarti 2 tahun yang tak lalu lebih niku, ada vaksin difteri teng pondok niku. Terus ada kasus santri-santri akeh sing kejang-kejang macam-macam sampai puluhan santri. Lah, niku di-upload malih, koyok-koyok ngene iki lho akibate vaksin Sinovac ngoten. Ini kan ngaco ngene iki. Halo. Peristiwa neng Jember tahun 2018 bukan Covid, bukan vaksin Sinovac, tapi diupload malih, disebar nggih meden-medeni masyarakat. Ngoten lho. Wis ora usah percaya karo kelompok-kelompok ngoten niku. Napa? Nggih, terus, "Mas, tracingen, Mas." Di tracing dadi Pak, iku peristiwa tahun 18. Kula sebar malih. Cuma kemeng bolak-balik dheweki napa? Memberi penjelasan ngono. Terus tujuan mereka itu apa? Ngesruh, menakut-nakuti bangsanya sendiri niku lho. Mbok yo lek ngesruh, ngesruh neng Israel ngono lho. Lek ancen Islam temenan, mujahid tenanan. Halo. Nggih ta? Karuan ngesruh, lek wani ngesruh neng Korea Utara ngono lho. Resmi negara komunis, lek wani kesruhen. Lah lah apa ning negara-negarane dhewe napa? Ngesruh. Dan itu banyak disebar teng Madura mriku. Lah, ndilalah sebagian warga Madura kan kangelan, iki. Bener apa enggak iki diklarifikasi nang ndi? Bingung ngoten. Sing sempat klarifikasi nanya nggih akhirnya jadi jelas, sing boten semakin memusuhi, menentang pemerintah. Lho, ngene iki lho, akeh sing semaput iki lho. Padahal durung divaksin wis semaput deren. Sekali lagi, monggo para rawuh sing purun divaksin monggo, dene mboten siap divaksin krana wedi nggih monggo, tapi pemerintah nggih sampun hati-hati. Di sana nggih banyak ahli, banyak dokter, banyak analis kimia, banyak analis makanan. Mereka juga muslim, mereka juga sholat, mereka juga ada NU, ada Muhammadiyah, mereka bangsa kita sendiri, mereka peralatan punya, dan bahkan nyun sewu banyak warga negara asing pun percaya kepada mereka. Kalau mosok kita bangsa sendiri malah gak percaya.